Bocah Gunung Rumin, monggo minangkani pamundutan saking Sekolah Bapak Turimin, semangga. Ayo, ayo, ayo. Asik. Kok dadi kowe? Ya, lumayan. Alah. Siapa juragan larang ora pengin ya. Ala nek kenyang ya pati gremet nek kaya kowe. Oh, juragan duren ditunggu. Grantingan juragan duren tapi grantingan. Lah kuda juragan, Pak. Juragan petek. Petantang petenteng. Apa kowe ayo
Monggo tukun jasen jrim. Nah, matur suwun tante. Maning apa wis? Maning apa wis? Wis. Sakenya maning. Iya. Ponakan? Oh, keponakan. Alah ora kelia wong anu. Ponakan ya. Iya sekang pamane. Joget maning karo Nah, iya karo joget. kaki. Karo kaki. Karo kaki. Ya kaki. Karo Oh, tuane. karo wawa. Ya karo Karo wa. wawa. Iya wawa maksudnya tua kayak iki lho, Ting. Iya iya. Apa kowe? Sawah
blosor. Tuh gentak-gentuk. Glosor ya, Reng. Gandel-gandel ana kuping apa iki ngono anting-anting itu gondal gandul singko gowo kuwi apa iki kuncine mbok rondo Aku paling hafal burine. Mungkin Bapak mau ikut nyanyi sini nggak apa-apa, Pak? Monggo-monggo. Sing duwe lagu kuku Almas Marayo. Ye ye ye. Ayo nyanyi, Pak. Oe oe yo. Biungnya, biungnya. Asrak asrak asrak. Ewer, ewer. Ambiar. Tarik pae. Yen lewat Aku kelingan gubuk kae. Ayo ayo. Yen tanggul lereng. Oe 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 oe. Tulisan warna abang tondo isi prawan. Pancen kowe sing marah-marahi. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae Oe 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 oe. yen Tanpa krasa bote Bote ing taman asmara. wase. Aku Kae nyimpen wadi nganti bisa ora bakal lali. Kae kebat crita wayah wangi nganti kagat rina. Ini bisa kanggo contoh bapak Lah, ibune. egote geolane, jadi lokasi kek. Lu. Pokoknya sehidup semati. Ayo kita goyang lagi Bu, ngadep ngene ngene ngene. Nah. Catetan sajroning ati Datan luntur. datan luntur saya merati Oe oe oe. aku kowe dadi garwa Dadi garwa. warga leren neng gubuk asmara. Oke. Arista. Solo. Ya
ora duwe rasa kesel iki ta. Semangat banget kowe iki dulu wadon. Ado-ado sekang bertah. Alah jeparek-parek karo gareng. Oh. Ya mereka balik-balik meteng angger parek Iya, karo gareng. Oh, ala ki. Temenan. Grisik-grisik jerek. Apa sih? Nyopo ger nyawer kok. Oh, yo ngene kok dibanding-bandingke. Iya lagune. Ya gawe Gaul teman masa alok ki. Catetan sajroning ati datan luntur saya merahati Ya ya yo. aku kowe dadi siji Ya apa? mergo leren nang gubuk asmara
mesra aku kowe bisa gandeng rasa apa witan ati suci dorna rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin barang dilakoni omah suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal mudhar omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang apean geget latiku teko pasrahke jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang omah suwung sing dadi kenangan riwayat omah suwung bareng Arista Musik Banjarnegara ayo ayo la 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 riwayat omah suwung aku kacrita wong sing lagi gandrung ana panggonan kang mesra aku kowe bisa gandeng rasa apa witan ati suci rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni omah suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal mudhar omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang Ap- apean geget latiku aku pasrahke jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang omah suwung sing dadi kenangan
Marketing. Ari Sunandar make up artis Mandiraja. Lelakonku jamane aku duwe kanca priya grapya sugiyati lan batine sering dolan omahku berlune mosino bebarengan suwe aku tresno mergo kelingan manise lahir batine tresno lahir lan batin mojalara perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang mergo kelingan ira manise hai matur sembah suwun Yo, Cak. La la la. Yo, yo, yo. Wiwit biyen Ya, ya, ora apa-apa. Iya terus. aku wong nista tanpa bondo dunya Joko melarat. Joko melarat wong tuamu pangkat Aku rekoso. aku rekoso uripmu Yo, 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 yo. iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugiye Ora nyono.
aku rekoso uripmu iki wis wancine kowe digawe karo kaya bagus sing padha supiye ora nyono lan ora legewo yen sliramu teko srengenge ngulon yen bengi rembulan jenenge Koyo ngene rasane wong ora duwe tresno tenan tresno tenan kok anggap srengenge ngulon rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi gelek tresnamu abang-abang alalala iyo matur suwun Bos Munggi. jebulane ya tembang suarane penak. semoga aturan merem sahabat awis saderengipun ngaturaken lelagon-lelagon ingkang kasuwun mangke lali nah kene masih oe oe oa oe oe oa ayo apa mak la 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 Ora kena timpet ya. Merek. Sopo sing ora kenanan mripate blala ngawe-awe kegugah rasa atiku yen nyawang esek uyumu Aryo Sayangi anakku loro wis rondo kono jaga kembang desa aku kedanan rino wengi mung tansah kelingan kedanan awan paribasan kodhok gayu lintang ning bok Monggo Bapak mriki. monggo Nggih, daripada dimpet ya, Pet. Ora Nggih. apik. Tak rewangi bati geni. pamriye apa Iya. Ngapepet loro atine. Aku ora bakal rapi. prasetnya mung ngono Sliramu priya tak leni. tenang kuwi lho ya ya janji Monggo Pak E. Arista Bose Banjarnegara Monggo Bapak. Sareng-sareng monggo. oe oe oa oe oe oa la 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 la
ora baik. Ora bae. Angger Gusti Alang ijabah ya ora baik. Nah, bujang oli perawan ya pirang-pirang. Jerene bapak tetep ya ora. Napa mboten, Pak? Kula nggih saged mawon lah didongakaken. Lha ora kudu-kudu wong bagus jodone wong main, ya pisan-pisan wong ala jodone wong ayu. Diarah bibite maksude. Nggo bibit ya, Pet. Tak rewangi pati geni pabriye karepen lulu katine aku ora bakal rapi mung sliramu kenyota tresnani
Edan ora kaya Kang Waryo. Uripe pokoke kepenak dadi awet nom. Slow banget ora kana ora kene jan ketemune Pak Waryo. Iya Jan. Nalikane ing dalu Hati selawase karo ora kemutan, ora ketemu. Aduh, aduh Jan. Nalikane ro ing dalu Waduh yuk. Sor. ate mati ora bakal Sameneika sampun, Paman. Kelas niku. Yo. alus-alus yo Mas yo. Pamondotan randa sinden ya, Ler. Apa-apa sono adem. Monggo Pak Tutut. Emer-emer amya. Goyang randa sinden.
rampung nyawere nembe gut.